sindenku kompak kok nembang siji nembang kabeh. Ngantuk siji ngantuk kabeh. Dolanan HP siji, dolanan HP kabeh. Aku bangga nok sindenku mlebu koran. Ayo. Membuat malu. Ora. Buale nono neh. Coba sing saka Tayu, sapa? Mbak Tamia. Ah, iki. Tamimi. Isih kelas loro. Kelas loro SMA. Heeh, kelas loro SMA. No. Iki bibit unggul Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Nek Pati iki sinden cilik-cilik iki ora eneng, Rembang yo blas ndak eneng. Oh, ngono ah. Coba Nduk Tamia Rineo Nduk. Dan cilik-cilik pinter golek duit iki. Ngono iya. Wayangan laris campur sari ya. Sekolah lak mboten bolos to nek bibar nyinden? Mboten. Ranking pinten, Nduk? Kalih. Ranking kalih. Murite pinten? 3 dosa. Wah, ya apik. Isih ranking ning dhuwur sampean. Nggih. Prestasinya bagus. Berkarya dalam dunia tarik suara juga bagus. Iki ono pamundutan sambel kemangi, Nduk. Oh, sambel kemangi. Nggih, dipinangani nggih. Nggih. Coba sadurunge nembang sambel kemangi, mbok bawa-bawa dhisik. Oh, digawani. Ya. Piyai kene men ngerti kaya ngapa suaramu nek pas mentahan garingan. Iya. Dipun gawani sinom nggih. Sinom pun enggak masalah, aku juga suka. Kelahiran tahun pinten to, Nduk, sampean, Nduk? 2000. Tahun 2000. Oh, bocah wingi sore. 2000. Ya. Nganggo minir susah saja. Bebasan yen tanya wiji oleh latihan nyinden kecil nggih, Nduk nggih. Nggih. Oh, mulai kelas pinten oleh latihan nembang? Kelas tunggal SMP. Wow, siji SMP. Tak dongake muga-muga dadi sinden kundang tur larang. Amin. Terus Iki mrene kae napase ya wis lumayan dawa. Renang ben napase dawa renang. Nggih. Kaya Pak Sigit iki barang aku renang. Swimming. Gaya batu. Amblek. Asmara tan gambuh yati yen bar nyinden entuk duit
Duwite diparingke bapak napa dingge dhewe? Diparingke bapak. Pinter. Paringke bapak. Lah terus nek sampean sekolah disangoni bapak pinten? Rahasia. Wah, rahasia. Rahasia publik. Waduh, rahasia publik ya. Iya. Publik. Sakeh tindak mesti jujur dimenra gawe gelaning asmara kingken Arti kalkulasine cetha iki lafale. Iya. lelimengan hidup emoh mati nora. Oke, bacotke sambel kemangi nggih, Nduk nggih. Nggih. Iya, lambene le nyonyor nggih. Nggih, kados iwak lohan. Oh, ya ora iwak lohan. Napa? Kuwi kaya iwak cucut. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Sing mare cetha ya lambene dhuwur wak ngono ya. Apik. Ya. Bejane sing duwe anak ya pinter golek duit. Mbantu wong tuwa kok no. Oleh nyinden iki iso nggo bangun omah pisan. Iya. Coba sambel kemangi dados.
Matur nuwun, Nduk. Ah. Jan